Melok mae Mbah di Dede. Ya ampun Mbah makasih sepurane. Sehat ya. Kowe pangeteri teron. Iya. Lah meneng ae aku didari sapa nang pasar. Ya muga-muga nang bayi. Pas Vino kan lho Mbah, Vino ki aku wis ning kono. Oh, menane iya kowe atar-atar. Biasane lak muga-muga nang lair. Wong wis nang kono. Muga-muga nayo aku ngono. Iya Mbah. Ya wis nang Ning kono aku Senin bar daftar Vino ning SMP ki. Iya. Kontrol Mbah njungok sik Mbah. Kontrol terus anu terus. Dikongkon opnam ambek Pak Teddy, merke tensine dhuwur. Oh, tunggale bujine biyen Mamang Uji yo tensi. Iya, mamang iki nang darah tinggi kok. Terus nek wong meteng ngono Mbah ketoke. Iya. Dadi 200. Aku 140 kok Mbah kurang. Piye put aku ngono. Biasa lho sing ibu rene. Biasane nek kok darah tinggi ki put kowe. Gandane kok rata-rata ngono, Mbah. Ya, aku lho dadak kabeh tuga nang Jonegoro. Puji kan Jonegoro. Iya. Kono tutup. Pas tanggal 8. Iya, tanggal 8 serandal nganti ra kelingang nang puskesmas lah jelas. Bakem. Masa-masa aku nganti ra kono mangan kula anak wedok jam. Iya, Mbah. Lah kuwi aku lho budal dhewe, Mbah ora piye-piye ya ora nglarani ya ora apa. Terus dokternya kan jenenge wong darah tinggi kan wedi ya Mbah yo. Engko nek enek apa-apa anu terus aku ditekoki ngene. Kamu mau lahiran enggak? Ngono. Terus yo pengen Pak nek trewis wayahe aku kan ngono terus lah pengen normal gak soalnya Vina normal ya Mbah dhisik. Yo normal ya Pak ngono. Ya wis kamu mondok aja ngono. Oh langsung ngono terus aku telepon bojoku mergene meting. Tak telepon. Berarti yo ora roh lah ya Pak Pino. Gak leh kene wong roh. Wong Fitri tak kandhani. Lah kowe ki lho bar numpak motor liwat ngono. Lah ya aku mending ngene apa muga-muga anu lahir kok sore ya aja saiki. Iki tirone maem aku muni ngono tenan. Dudah kowe nang kono. Tengah wengi Mbah Mas. Tengah wengi. Tengah rolas. Aja nganti saiki yo le yo aku ngono. Selasa bengi. Akhire wedok. Sapa sing ngomong? Diweske ndeke wedok. Gak ya lanang. Mulane aku nek ditekoki wong-wong piye? Anak lanang wedok wis tasuk lah roh dhewe aku ngono ae, Mbah. Nek ditekoki ya ngono ae. Ya wis mending gawe neh wong wedok. Mbah loro iki, Mbah. Disuntik loro, Mbah, dipacu. Oh, alah ceremono kan urung wayahe le bocah ki urung wayahe kan. Terus ditokno ben uga wedine nek terjadi apa-apa ngono. Mangkane loro iki nek Vino kae kan metu dhewe, karepe dhewe ngono lho, Mbah. Loro tenan, Mbah. Selamat ora sesar maksudku. Gak, Mbah, kilo jahitane akeh. Siwoke loro, Mbah, dijahit Mas. Daldul. Iya lah. Mbah. Iya, Mbah. Aku ngring-ngrinan lah ae. Aku sibuk terus. Iya, Mbah, terus. Bar isak wis kok ya lah, kelenger ki lho kerinan terus aja dibukani. Duh. Jam 2 wae agak nang pasar lho. Biasanya jam 12 jam 1 budal. Rong dino kerinan terus aku. Kalau Mbah Sambi, Mbah. Apa? Sambi. Ya suwun aku ya Allah, aku nanti nangone anu ora. Mbah, lah Senin lo ripai. Minggu Vino. Iya. Senin ripai terus Selasa aku. Rebo kosong Kamis Hadi ya. Lah terus ngerundung. Loro alhamdulillah lahir ayo. Alhamdulillah, Mbah. Tapi yo kula Mbah disuntik loro, Mbah. Suntikane ngantek ndek ngijik, Mbah. Iki terus mari wis. Aku setane sik anu sakit. Loro. Apa sithik? Iya ora apa-apa cuma kayak banyu anget terus. Tak kayak betadine, Mbah. Betadine. Lah yo name cawati. Yo. Wong sampeyan biyen iki ngono kuwi aku. Iya, dhisik kae Vino anak awangete. Saiki banyu anget enak yo. Iya, Mbak. Banyu anget. Oh, alah Mbah. Loro aku di entek dagang aku guys hider to. Nggawa apa Mbah, Mang? Alah nggo apa-apa nang kono kabeh kok. Nang kono kabeh dikek dagang wong kabeh kok aku. Oh, berarti gak sanggo ke omah ya? Langsung di story. Story. Regane pira ora apa pokoke tak dol ngono. Iya. Engko totalan iki dhuwit wong guys, engko karek ngandung. Oh, kok apa lah ya, Mbah ya? Makasih ya. Mbak Evin, ki lho Mbah Kem pendetno roti, Mbah Kem. Oh, alah Mbah makasih ya, Mbah. Oke. Dongakno gendang garing gendang iso mlaku mlaku. Sampe anu aja dibengong kenceng kok berarti. Iya, Mbah. Yo ngene ae aku ngene ae, Mbah.
Di Mbah. Dadah Mbah Kem. Kau udah delok ning kene mak Mbah. Kalau seteng Mbah Kem delok. Mbah Kem delok repot-repot. Tambahan guys. Yo ngaku kok ora iso. Lho, ya lah kandhane. Yen kesel kok. Guys. Tangi, Mak. Apa ngundah apa ngundah kacang hijau? Gak, kacang hijau iki. Tak tahu berak-berak kalau gak gelem melek. Lah panasan dah, nah kayak pino. Gak koyo pino le. Sapa gak pino lho, bunder ini lho, bunder yo. Jangan-jangan loro, peno pizza. Bangun. Ayo bangun. Segoro banyu nangis kok. Ayo bangun ayo. Yo anak Hartini yo ora nangis kok nganti saiki kok. Pinter ngene. Malah meneng adil. Tapi nek banyune ndak adem sithik nek nangis. Aku wis suwe gak ngono, wis sawah niki wis. Oh iya. Melek ta, Dik? Jenenge lali aku tak kok ya ini mbah ra roh jenenge lali. Sapa? Angel. Rezeki kok angel rezeki kok angel. Rezeki ngono wis. Saya Rizki Maulana. Bare wong ndek manganan. Lah wong aku ya ndak roh kuwi aku pengen gawe kok ane aku gak gawe pengen aku. Aku tuku. Lah kok nek agak gelem jarak nek gelem anak ndamek lah. Nek karo Nek gak apa-apa. Aku tuku kok dadi wis. Oh, aku Rong kan plewu. nek ngene Rong dinah 2000. pengen aku gawe kok tak gawe. Apa njuk kupat ae lontonge godhongane sawah. Ora apa lah godhong sak ujung iya godhong. Ora ujung apa sak ujung. Ngene Mbah Nur kalau gak apa-apa njaluk. Nah yo njaluk wonge. Mbah Nur aku njaluk kena lek yo. Iya. Ala ki elekan guys makan sapi, larang. Cok mangeunan yo. Anggere Matur elekan. nuwun ya, Mas. Ya oke. Mbah kami kok pasar guys mampir ning gone Rizki. Jenenge Rizki kok angel kok tak leh. Anggo birdos ke maharap. Ya angel. Rezeki ngono wis. Jenenge Mbah Laras dari Cahya Rizki Maulana. Mbah Kemi. Bule aku ngomong ngono jere Hani ngene jere Hani. Anak kuwi nek dinget-ngeti kaya wong luar ngono ya. Aku ngono. Ndek ngomong ngene telek. Telek gitu. Apa lek? Injel. Abang-abang Kok pantes dadi anak emang atemi. Pateni cing, pateni lah. anak saja emok. Ora pantes dadi anakmu delok. Kok Vino tak jane sepujer ya. Niki putrane nggih, aku yo ngono. Kok nek iki bisa aku yo. Engko tak ya. Niki putrane nggih nang Damsal. Saya aku gak kok tak Ya. Rungokno. Gak usah lah wong sedih lu tok kuwi kok. Rungokno to. Oh alah ya Allah aku lamen badanku ki awakmu tak kira dikon. Sukono anu. Sukono KTP ku. Kidak lho, kidak. Alah. Kok jejal ta kok. Sukono KTP ku nek dipek. Mbok iki Senen ora. Gak Ora. iya, aku ki Desa ki sesuk Selasa. Senin Selasa ngantek Setu. Walah kuwi kok. Nenek Mak. Kuwi kok kesuwen anakku ngenteni. Yo, Cing, kok kecuali nek dikongkon mboke kon rono kok parani nek gak dikon yo gak. Kanjo ki dek ngene iki disuduk tak aku loro. Masang. Dadah itu anak nyancing ya, guys. Kak tasnya pas ya rupanya kayak kelamidem. Bahaya. Ontin cing, minta tolong ya. Wah, cing bangetan kowe. Sendut kok gak anu Wah. Karang. Ora enek imu. Goleki. Rasane wetengku tak seti iki lho anu. Anu loro. Ndang, mek. Wis nyapu wae. Gak ngelen kan ngomong ora lah iki aku gak ngerti tak kira awakmu ya dikongkon ning balai desa. Mbah gak roh kok nek mboke dikon porat. Sing disuntik kan anake lah jeng HS. Kok nek ditekoki ngene lha mboke endi? Mboke lara siwuke ngono. Karo. Kok. Oh, ben roh kok. Udah syuting gue. Boleh. Sangar meneh, Cing. 182 per 129.
Pengen ya we. Yang Pak. Pengen, Yang. Pengen dah. Alah, Nggih. Ben kikis untune ben kikis toh. Ken anu. Lah. Syukur iku ora akan iso dianu neh. Wis entek, wis habis. Ora iso. Wis habis. Iso wae dek ini. Malah mek Kandhani. nyuwunengen. Adeni ya. Anteng iki, nek cek cilik iki turu wae. Ora iki rong dina enggak belum mau Adik. Adik kok doyan. Doyane susu. Dia nangis. Gak ngarah nangis ya. Dia nangis. Ora. Kok nangis Adik? Mah. Kan gendong. Sakit gendong Kan turu. gendong kowe. Halo ya bakul apa ya? Apa nih? Halo ya. Gabah ketoke. Njoleh gabah. Meter apa? Sik jalan. Mas itu telepon wis kadaluwarsa. Lah saiki mah aku mau mepe. Geleme nyelepno. Geleme aku nyelepo, Mas. Awas, munduran. Lah, kayak kono ora apa-apa, Mas. Lah iya kayak kono ora apa-apa. Gak duwi. Sore kan? Gampang tak go nabung mbake. Bisa fokus. Mas ngono kuwi cara mono tekan omah karek nyelepno enek. Ya kamu pemen nang omah nang sawah sing garing ate tiklik. Lah yo ngono yo. Heeh. Pemen. Adeni yo. Ya iya. Wis Nek cek ngene iki kok peki ya ora kena no. wis penak cek kurang penak yo ngene iki. Adeni iki. Penak cek kurang penak. Ya wong kan golek yo penak. Mas Anem. Wis. Langsung digelar ki engko titeni ya. Sakeh langsung digelar. Kalau Mas Kosek digawekno es. Lho apa? Lanang. Ki gak ada anak lanang Ya ben ya apa-apa. Gak sukses tuh berarti. Lah kok juga sukses ta, Mas? Kowe Tapi aku masih tok lanang. Tapi kan rong entuk. gak apa-apa, sok ben entuk. Sok ben entuk. Sok ben. Bedine kalah ayu gak anak. Lah ngono lho maksudnya ki ngono. Kowe ki gak yo rae Mas kok so. Aku ngono. Piye? Lah yo. Kan aku kan wis dhewe sak omah. Ngono lho. Sing golekno dhuwit sok ben 3, Mas. Lah padha ae kok itu yo masan ta wedok balik golek duit yo kan kok. Iya yo kok aku yo golek dhuwit dhewe jek nduwu. Kamu kono? Yo. Lah kok parkir jekan wis rak nganu gondom kok golek sri kok. Ya wis guys, kembang ya keseruannya jangan lupa. Ben apa suta kok. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe channel di subscribe di bawah iklan aja skip dan bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dadah. Kalau Mbak Anu Mira duwe dolanan ini.